Ya Allah, lah lampuku kok semondri kayak ngene rek. Ngalang-alano lilin iki. Sih, tak coba ya lampu LED ku. Lah, lampu LED iki rek sing mereke Baluk kancene gane sing ngalano iki rek. Delok entah, dijamin jerieng iki. Njaluk disetel model piye kena iki rek. Njaluk sing terang, sing redup-redup iso. Jadi nek kepingin sing gak kuat dan nemen disetel meneh sing sedang. Nah, lampu LED sing mereke Bluk iki rek 400 watt. Wis dijamin iki rek, terangi iya, kuwate iya, dijamin awake dhewe iki wis gak atik sing nguasi remeng-remeng. Lah lampu LED iki rek dijamin murah, harganya terjangkau. Butuh lampu LED cepet ae, ndang dipesen, dicek keranjang kuning.